Setiawan absen 26, terus pemusik. Kula Anila Faribisa absen Gansal dados penggurit. Kula Dek Syawya Putri Effendi absen 15 dados pemusik. Kula Saida Asmana Abdullah absen 6 dados pendidik. Kula Trisyani Ramadhani absen 15 dados pemusik. Sapa esuk nanti sore lelapan murid kang kudu kita lakoni. Nanda biji kacinamu tanpa wates di padang lumantar pangerten sejati. Gunung minangka padang ing tetembung berkahi ati padha sinau. Orang mungkang saiki nanging sesuk. Ngilmu dadi bekal kanggo